Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Kepada teman-teman mahasantri yang berbahagia, sebelum kita melanjutkan materi pelajaran khulasah, marilah kita membaca surat Al-Fatihah dengan harapan mudah-mudahan apa yang kita pelajari nanti bisa manfaat dan barokah, dan kita semua selalu diberikan hidayah dan taufik oleh Allah Subhanahu wa taala serta diberikan kesehatan. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Khulasatus sanati, utawi iki iku mertelake ringkesane taun ats-tsalitsati kang kaping 3. Pada kesempatan ini kita akan membahas tentang khulasah ataupun rangkuman tahun yang ketiga Hijriah. Hadasa terjadi fisanati ing dalam tahun ats-tsalitsati kang kaping 3 apa haswatu hatafan perang hatafan wa bahranalan perang bahran wa hamra'il asad lan perang hamra'il asad walam yakun halih ora tinemu iku fil jami'i ing dalam sekabehane perang apa harbun pertumpahan darah wa fi halan ing dalam sanatis salisah hadasat terjadi apa ghazwatu Uhudin perang Uhud. Jadi pada tahun ketiga Hijriah itu banyak terjadi peperangan antara lain yaitu perang Hatafan, perang Bahran, perang Hamra'il Asad. Akan tetapi di dalam semua peperangan tadi itu tidak sampai terjadi pertumpahan darah, dan yang terjadi pertumpahan darah itu hanya di dalam perang Uhud. Kharajat metu sapa Quraisy wong kafir Quraisy ma'a khulafaiha sartane pira-pira kanca sumpahe Quraisy fi thalathati alafi rajulin ing dalam 3.000 wong lanang, ing dalam 3.000 wong lanang minal arabi saking wong Arab. Awaja'ulan teka sapa Quraisy Uhudan ing gunung Uhud lil ahdi krana arai ngalap, lil ahdi krana arai ngalap bita siriman kelawan males wong kutila kang den pateni sapa man, kutila kang den pateni sapa man minhum halah tetep saking Quraisy fi Badrin ing dalem perang Badar. Jadi pada waktu perang Uhud ini nggih pasukan orang-orang Quraisy itu berjumlah 3.000 orang, yang mana mereka itu datang ke tanah Uhud dalam rangka untuk membalas dendam kepada kaum muslimin atas napa nggih kekalahan mereka pada waktu perang Badar. Fa kharaja mongko miyos ilaihim maring Quraisy, fa kharaja mongko miyos ilaihim maring Quraisy sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi alfin ing dalem nggawa wong 1000. Jadi pada waktu perang Uhud ini pasukannya Kanjeng Nabi berjumlah 1.000 orang. Raja'a Bali minhum saking alfun sapa Abdullah bin Ubayyin bi thalathati mi'atin kelawan gawa wong 300 minal munafikin saking pira-pira wong munafik. Akan tetapi di tengah perjalanan nggih pasukan Kanjeng Nabi niki wau nggih niku kembali enten sing wangsul malih niki berjumlah 300 orang yang dipimpin oleh Abdullah bin Ubay, yaitu dari golongan orang-orang munafik. Berarti pada waktu perang Uhud niki nggih pasukannya Kanjeng Nabi itu tinggal 700 orang. Thumma amara nuli perintah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ar-rumata ing pira-pira tukang panah
alla yufariqu ing yen ta ora ninggal sapa ar-rumata ing yen ta ora ninggal sapa ar-rumata al-jabala ing gunung Uhud. Jadi sebelum peperangan itu dimulai, Kanjeng Nabi niki memerintahkan terhadap 50 orang yang ahli dalam bidang memanah niki untuk menempati posisi yaitu di gunung Uhud sebagai benteng pertahanan kaum muslimin, dan mereka niku diwasiati ya supaya tidak meninggalkan bukit Uhud walaupun dalam keadaan nanti menang ataupun kalah ngoten. Wa bada'alan mulai apa al-qitalu perang. Fan hazama mongko dadi keplayu sapa al-musyrikuna pira-pira wong musyrik. Wa kadalan parek apa anasyara kemenangan iku yakuno ana apa kemenangan iku lil muslimin kedue kaum muslimin laula anna rumata lamun ora ana utawi setuhne pira-pira tukang manah iku khalafu nulayani sapa ar-rumata amra rasul ing perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya peperangan bisa dimulai. Pada waktu niku nggih sempat nggih orang-orang kafir itu mengalami kekalahan. Jadi orang-orang Islam hampir mendapatkan kemenangan, akan tetapi nggih orang-orang yang diperintahkan oleh Kanjeng Nabi untuk menjadi perbentengan, untuk menjadi benteng kaum muslimin tersebut itu meninggalkan tempat yang telah ditentukan oleh Kanjeng Nabi, berarti tidak patuh terhadap perintah Kanjeng Nabi. Akhirnya pun kaum muslimin ini mengalami kekalahan karena tidak patuh terhadap perintah Kanjeng Nabi. Mantan fahamalat mongko nyerang alaihim ing atase muslimin sapa khalil musyrikina pasukan nunggang jarane pira-pira wong musyrik. Fan hazama mongko dadi keplayu sapa aktsaruhum luweh akeh muslimin wastusyhidalan mati syahid minhum saking muslimin sapa aktsaru wong luweh akeh min sab'ina saking wong 70. Akhirnya pun kaum muslimin itu diserang dari arah belakang oleh Panglima Khalid bin Walid sebelum masuk Islam. Akhirnya orang-orang muslim niki lari kocar-kacir nggih mengalami kekalahan, dan yang terbunuh pada waktu perang Uhud niki dari pihak kaum muslimin itu ada 70 orang. Minhum iku setengah saking sab'ina Hamzah utawi Sayyidina Hamzah amr Rasulullah rupane paman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di antara syuhada perang Uhud niki adalah paman beliau Kanjeng Nabi yaitu Sayyidina Hamzah. Wa aradalan ngarepake sapa Ubay bin Khalaf ayaktula ing yen tamateni sapa Ubay bin Khalaf ar-rasul ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fadarabahu mongko nuli mukul ing Ubay bin Khalaf sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biharbatin kelawan tombak kanat kang ana apa tombak iku sabab halakihim dadi sebab matine Ubay bin Khalaf walam yaktul lan ora matani sapa Kanjeng Nabi lan ora matani sapa Kanjeng Nabi ghairahu ing liyane Ubay bin Khalaf. Dadi pada waktu perang Uhud niki ya ada salah seorang kafir yaitu yang bernama Ubay bin Khalaf itu hendak membunuh Kanjeng Nabi. Terus akhirnya ketika Kanjeng Nabi niki tahu bahwasanya dia itu akan dibunuh, akhirnya Kanjeng Nabi niki mengambil tombak terhadap orang yang berada di sekitar beliau, akhirnya dipukulkan terhadap Ubay bin Khalaf dengan satu kali pukulan nggih. Ubay bin Khalaf itu meninggal, dan Kanjeng Nabi selama hidupnya itu belum pernah membunuh orang sama sekali kecuali pada Ubay bin Khalaf. Wa jurihat lan den catoni apa rukbatar rasuli dengkul lorone Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
wa syujalan den catoni apa wajah Kanjeng Nabi wa kusyirat lan den pecah apa rubaiyatuhu untu kang ana antarane untu ngarep lan siunge Kanjeng Nabi apa rubaiyatuhu untu kang ana antarane untu ngarep lan siunge Kanjeng Nabi wa thaniyatahu lan untu ngarep lorone Kanjeng Nabi wa thaniyatahu lan untu ngarep lorone Kanjeng Nabi wa jurihat lan den catoni apa wajana tahu pilingan lorone Kanjeng Nabi wa usibalan den kenani sapa man wong sabata kang tetep sapa man ma'ahu syaratane Kanjeng Nabi min ashabihi saking pira-pira sahabate Kanjeng Nabi bijarahatin kelawan pira-pira jatuh kathiratin kang akeh nggih. Dadi pada waktu perang Uhud niki nggih Kanjeng Nabi niki terluka. Dadi kedua lutut beliau niki terluka, kemudian wajah beliau niki juga terluka, kemudian gigi 4 depan beliau niki juga napa retak. Kedua pilingan beliau niki nggih. Kemudian orang-orang yang melindungi Kanjeng Nabi nggih dari sahabat beliau kata Abu Bakar, Umar niki semuanya juga terluka akibat apa nggih melindungi Kanjeng Nabi. Wa fi hadhihi sanati lan ing dalam iki tahun ketiga Hijriah sawaja nikahake sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ibnatahu ing putrine Kanjeng Nabi Umma Kulsumin rupane Ummi Kulsum Utsman bin Affan ing Utsman bin Affan. Dadi pada tahun ketiga Hijriah niki setelah istrinya Utsman yang pertama yaitu Dewi Ruqayyah itu meninggal, akhirnya Sayyidina Utsman itu dinikahkan kepada putri beliau Kanjeng Nabi yang kedua yaitu Ummi Kulsum. Dengan menikah dua putri Kanjeng Nabi, Sayyidina Utsman akhirnya bergelar Dzun-Nurain. Wa fi halan ing dalam sanatis salisah tazawwaja nikah sapa Kanjeng Nabi Hafsata ing Dewi Hafsah binta Umar bin Al-Khattab kang dadi putrine Umar bin Khattab wa Zainab lan Zainab binta Khuzaimah kang dadi putrine Khuzaimah Al-Hilaliyah. Kemudian pada tahun ketiga Hijriah niki Kanjeng Nabi menikahi yaitu Dewi Hafsah binti Umar kalian Zainab binti Khuzaimah. Wa fi halan ing dalam asyanatis salisah wulidatin lahirake sapa Al-Hasan Sayyid Hasan. Dadi Sayyid Hasan itu lahir pada tahun ketiga Hijriah. Wa khurimat lan den haramake apa al-khamru arak tahriman kelawan haram qat'iyan kang bangsa mesti nggih pada tahun ketiga Hijriah niki yang namanya arak atau khamr dengan berbagai macam jenisnya, baik itu nanti memabukkan atau tidak memabukkan, baik banyak ataupun sedikit, kalau namanya khamr itu hukumnya adalah haram. Asanatu utawi iki iku mertelaake taun ar-rabi'atu kang kaping 4 minal hijrati saking hijrah ghazwatu Bani Nadhir rupane perang Bani Nadir. Jadi pada tahun yang keempat Hijriah niki terjadi perang Bani Nadir fi sanati ing dalam tahun ar-rabi'ati kang kaping 4 minal hijrati saking hijrah hadasat kedadian atau hadasat terjadi apa ghazwatu Bani Nadir perang Bani Nadir wa ghazwatu Dzatir Riqa lan perang Dzatir Riqa wa ghazwatu Badr lan perang Badar al-akhirati kang akhir walam yakun lan ora tinemu iku fiha ing dalem perang Bani Nadir Dzatir Riqa lan perang Badar
al-akhirah. Apa harbun pertempuran atau pertumpahan darah illa fi Bani Nadir angin ing dalam perang Bani Nadir. Jadi pada tahun keempat Hijriah niki terjadi perang Bani Nadir, perang Dzatir Riqa, kemudian perang Badar yang terakhir. Akan tetapi di dalam semua peperangan tadi itu tidak sampai terjadi pertumpahan darah, kecuali di dalam perang Bani Nadir yang terjadi pertumpahan darah. Jadi kronologine perang napa nggih Dzatir Riqa nggih pada waktu niku nggih kan perang Dzatir Riqa itu terjadi setelah perang Bani Nadir. Pada waktu niku nggih Kanjeng Nabi niki menuju tanah Dzatir Riqa besertaan pasukannya berjumlah 700 orang dengan tujuan untuk memerangi orang-orang terhadap apa nggih kabilah yang berasal dari tanah Najd, yang mana mereka niki berkumpul untuk memerangi terhadap Kanjeng Nabi. Akan tetapi ketika mereka itu mendengar bahasanya Kanjeng Nabi nggih badhe memerangi mereka niki melarikan diri nggih, bahkan istri-istri mereka niki ditinggalkan. Kemudian sebagian itu ada yang kembali ke tanah napa nggih Dzatir Riqa niki untuk memerangi terhadap Kanjeng Nabi ngoten niku. Akan tetapi nggih ketika orang-orang napa niku nggih Bani Nadir itu mengetahui bahasanya mereka niki bakal diperangi Kanjeng Nabi, akhiripun ngoten nggih niki tidak sampai terjadi peperangan ngoten. Terus kemudian perang Badar yang terakhir nggih ngoten. Dadi pada waktu perang Badar niki nggih Kanjeng Nabi niki membawakan pasukan sejumlah 1.500 orang karena untuk memerangi terhadap Abu Sufyan, yang mana mereka ini telah berjanji kepada kaum muslimin di tanah Badar untuk melakukan peperangan. Tapi janjinya Abu Sufyan itu dilanggar sendiri, akhirnya tidak sampai terjadi peperangan ngoten niku. Banu Nadir utawi kang aran Bani Nadir iku kabilatun suci kabilah min Yahudil Madinati saking wong Yahudi negara Madinah. Kana ana iku benahum ing dalam antarane Bani Nadir wa benal muslimin lan antarane kaum muslimin apa uhudun pira-pira janji rupane yu aminu amanake sapa kulun saben-saben suci minhum saking kabilah lan muslimin utawa minhum saking Bani Nadir lan muslimin al-akhara ing wenehe. Tadi Bani Nadir itu merupakan suatu kelompok dari orang-orang Yahudi nggih. Jadi suatu suku ataupun kabilah dari orang-orang Yahudi yang bertempat tinggal di tanah Madinah yang mana ya antara orang Yahudi dan kaum muslimin itu kan sudah mengadakan perjanjian ngoten. Perjanjian ini sing isine napa nggih antarane orang-orang Yahudi dan kaum muslimin itu hidup damai ngoten. Akan tetapi janji tersebut itu dilanggar oleh orang-orang Yahudi. Akhirnya kon sekuene niki ngoten nggih. Wong-wong Yahudi mergo melanggar janji niki diperangi karo Kanjeng Nabi. Qadima rawuh utawa teka qadima rawuh ilaihi maring Bani Nadir sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma'a ba'di ashabihi sartane sekabiane pira-pira sahabat Kanjeng Nabi. Fattafaqa mongko nulis sepakat sapa jama'atun golongan minhum saking Bani Nadir ala qatlihi ing atase mateni Kanjeng Nabi. Fa'alima mongko persa utawa fa'alima mongko weruh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bidzalika kelawan mengkono kesepakatane Bani Nadir bidzalika kelawan mengkono kesepakatane Bani Nadir. Akhire fa kharaja mongko metu sapa Kanjeng Nabi min indihim saking
sandinge Bani Nadir min indihim saking sandinge Bani Nadir wa tabi'ahu lan anut ing Kanjeng Nabi sahabuh pira-pira sahabate Kanjeng Nabi nggih. Dadi Kanjeng Nabi niki napa nggih rawuh wonten Bani Nadir niki disertai kalian para sahabat saleh napa nggih. Teng mriku niku nggih orang-orang Bani Nadir niki mempunyai kesepakatan bahasanya napa nggih mereka niki akan membunuh terhadap Kanjeng Nabi. Ketika Kanjeng Nabi niki tahu bahasanya Kanjeng Nabi akan dibunuh, akhiripun nggih mereka niki nggih niku dibawakan pasukan oleh Kanjeng Nabi untuk napa nggih diserang ngoten. Thumma arsala nuli kirim utusan sapa Kanjeng Nabi. Thumma arsala nuli kirim utusan sapa Kanjeng Nabi ilaihi maring Bani Nadir. Ya amruhum halih perintah sapa Kanjeng Nabi ing Bani Nadir bil khuruji kelawan metu minal bilati saking pira-pira negarane fa'ata mangka nuli padha manut sapa Bani Nadir thumam tana'u nuli padha nyegah sapa Bani Nadir nuli padha bangkang sapa Bani Nadir nggih. Sebelum mereka niki diserang oleh Kanjeng Nabi nggih, Kanjeng Nabi niki mengirim beberapa utusan nggih kepada mereka supaya napa nggih mereka niki untuk meninggalkan tanah Madinah. Semula mereka niki taat terhadap perintahipun Kanjeng Nabi. Akhir-akhiripun mereka kena napa nggih hasutane orang-orang munafik. Akhirnya mereka niki membangkang terhadap perintahipun Kanjeng Nabi. Manten ngoten fahasyarahum mangka nuli ngepung ing Bani Nadir. Sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya orang-orang Bani Nadir ini dikepung oleh pasukanipun Kanjeng Nabi selama 6 hari 6 malam. Hatta sa'aluhum sehingga padha nyuwun sapa Bani Nadir ing Kanjeng Nabi al khuruja ing metu. Fa'adzina mongko ngidini sapa Kanjeng Nabi lahum maring Bani Nadir. Akhiripun mereka niki sudah napa nggih karena sudah merasa kalah, akhiripun meminta kepada Kanjeng Nabi nggih untuk keluar dari tanah Madinah, dan Kanjeng Nabi niki mengizinkan. Wa kharajalan metu sapa Bani Nadir bi amwalihim kelawan gawa pira-pira bandane Bani Nadir wa nisaihim lan pira-pira bojone Bani Nadir wa aulatihim lan pira-pira anake Bani Nadir wa malan barang yastati'u kang kuasa sapa Bani Nadir kang mampu sapa Bani Nadir hamlahu ing gawa ma alal ibili ing atase unta illa alatal harbi angin alat-alat perang alat-alat perang. Ya, akhirnya mereka niki napa nggih keluar dari kota Madinah dengan membawa harta benda mereka, terus anak istri mereka, dan harta yang sekiranya niki mampu untuk dimuat di atas unta niki dibawa oleh mereka, kecuali alat peperangan itu tidak boleh dibawa. Soalnya napa mengkelek angsal dibeto mereka niki pasti akan memberontak terhadap Kanjeng Nabi. Ngoten nggih pun niki sekedhik ingkang kaula aturaken nggih, mugi-mugi saged manfaat lan barakah. Amin amin ya rabbal alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi